Nah. Nagiri Sragen. Ayo mangga pasar musyawarah. Semuanya pasukan pasar musyawarah. Aku nyedai ibu bae ya. Oke, ibu harus nyangoni aku. Monggo Bu, sehat-sehat nggih. Siap. Musyawarah semuanya. Ayo, Mbak. Yen liwat aku kelingan bukae biyen tanggo leren nang cagak gobak tulisan warna abang yang putih tondo kasih sayang kedak yang putih sehat-sehat ya yang ayo Kak Ira. Aku nyedak yang uti iki anu dewen pokle pengen dangon tanggap gino karo Gea karo Rizka mbak salah tuwek kayak dang ditanggap toh Pak lah wis nulok yo yo somben yo jatan luntur nada ayo kan matur nuwun dari dulu seksi sibuk saya ngurusnya aku demben iki. Bablas ke lintang asmoro, gue gamelan garap Sragen. Kita Pak, masuk deh, dong pora. Mbak, bojomu.
musyawarah pasar kaget. Terima kasih Bapakku. Matur nuwun Pak Gino. Mau nyawer iki mesti. Mau nyawer iki mesti. Mas siapa namanya? Maju. Maju, maju apa ditarik? Maju. Yo. Ina ina. Bayarnya dapat aja. Yo. Luwe becik paten nana timbang pepisahan. Mas Galih, Mas Galih. Mas Loh, tak cincin lho iki engko. Mas Galih, ayo rene poti Melarikan parani. diri. Ayo rene poti parani. Loh, Arneng di? Arneng di, Mas? Tak jajan. Oh, yang Adi, punya Adi, spesial. Adi Tahir pakai Tahir enggak? Oh, Pak. Urip ono Bablas ke Bengawan Sore masih mengke masih. Kowe becik paten nono. Berpisah. Ayo lagi. Panggil. Samotuno marang kulawarga. Lho.
Bengawan sore Mase. Kagem Pak Joko. Sanes. Sinten? Bapak asmane Tak sinten, kenal Pak? maka Tak tak kenal maka tak. kampleng. Oh jangan. Mohon izin Bapak paring asma sinten? Loh, Piye to, Pak? Bapak Jenengane aja sok ngono ki lho, Pak. Pak Anton, aku kenal kok Pak Anton. Hah? Bakso pertambangan. Bakso pertambangan, anjir juragane bakso pertambangan. Apa iki? Bakso pertambangan. Heeh. Sporter. Coblos bakso pertambangan. Coblos bakso pertambangan. Coblos apane, Pak? Hai, coblos baksone. Damelet. Nggih. Wanu wilayah pundi Bapak mohon izin? Wilayah pundi menika? Micil pundi. Oh, Kembangan City. Mungkin saudara-saudara kita yang melewati wilayah Pejuangan, Pinarak mampir. Daerah endi mau? Bangan. Kembangan ya. Ngerti Bakso apa mau? Oh, bakso apa? Bakso pertambangan. Kakek man butuh Gitu, Pak. lali. Lah, aku ora tau mangan baksone masalahe. Ya coba baksone jek Wis loro. tau dinae mesti iling. Gawat iki gawat nek wis. Bahaya. Bakso ya, Pak. Ya tetep ya. Siap. Urip ana kutha gedhe gawe tak tokoke masa isine Yo. Apa wae. Latihan sesideman mesti kesempatan. Yo. Ayo semuanya yuk. Bengawan sore. Dibagi. Monggo, Pak. Maju. Monggo. Bakso pertambangan. Seluruh karyawan bakso pertambangan yuk. Aduh. Neng pinggiring Bengawan Pak bakso. wayah sore tak saya kelingan gawang-gawang eset bablas tombok kangen masih. Oke siap. Susah banget. Neng pinggiring Bengawan tansah setyo tapi seliramu Pak bakso mana? Mana ini? eleng-eleng jamane semono ing lair terus ing ati apa manungsa mung bisa trimo lan joko Gusti kang paring idi lan pasti kita sak derma nglampahi bae langsung tembang kangen nggih Pak nggih. Siap. Neng pinggiring Bengawan tansah setyo ngenteni seliramu. Tombok kangen Mas, tombok kangen. Wis prasetyo ing janji kang suci ing lahir terus ing ati. Tombok kangen. Tombok kangen masih. Tombok hati. Tombok kangen. Iki tombok hati ya Allah. Mas apa wis lali seliramu? Horok. Tombok omah. Yo.
Monggo bosku, tambah kangen bosku. Juragannya bakso. Mas opo wis seliramu dek semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku Satya tombo kangenku kangenmu Semua bos-bos bakso monggo. eling nalika iku sepi rasane yen ngomongku dhewe terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame Ayo bosku. Kuyo berukun senang hatine Mas gelang alit-alit siapa? Saeling kanggo tombo kangen iki Asik. rasa satimpi Kaira. kuto tangi siapa? Rasa kangen wis Nah, bisa sini. mari Mas Sada Ayo kene wek kene tapi pasangan kene. Nah. habisin yo Mas opo wis lali sliramu Adek semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku Satya tombo kangenku kangenku kali eling nalika iku Sepi rasane wektu mbiyen mosok dhewe nglangot terus eling Cucak rawa masih. Jaman semono yen dolan rame-rame Guyub rukun seneng atine Lagunya apa? Bos Aplek Mas gelang alit Sahulit kanggo tombo kangen iki Rasa satimpe durung butuh tae Monggo bosku. Rasa kangen wis bisa Ya punya cucak rawa ya masih ya. Ayo Bu ya silakan. Siapa zaman yang itu yang itu? Nyage. Mana kene bae. Bose. Ayo bisik.
coba melempar manggis manggis ku lempar mangga ku dapat aku coba melamar gadis gadisku lamar jandaku dapat ya Kaira Cucak rawa dawa buntute matur sebangun semuanya buntute sing akeh wulune yen digoyang adu penake iki piye iki piye iki piye hai wong tuwa kok rapi perawan perawane yen pengen nangis wae amarga wedi karo manuke cucak rawa dawa buntute sing akeh wulune relakan yen di bos aples karo manuke yen digoyang aduh penake apa kowe anu bertanya asem berpangkat Oke, siap. Pak De, wah wis dhuwur ya. Dhuwur. Sabtu mandi turun. Mereka seliramu. Jelas nada.
baby Jun. Bebasane mung katon seliramu wae. Ayo Dek, Ojo lali bawalingku uga mon makan mas janji-janjimu aku kang satya satuhu tak enteni nganti campur sari komplitan sak jose nggih.